sampai parengan loro tak pakani dadi papat karo mbokne tak dol isih loro metu lanang kabeh terus ora mana terus tak dol loro entek kere meneh piye ya supaya iso metu lanang wedoke piye ya nek ora ngingu lanang wedok cilaka nek nggaduhke utawa ngawinke wedhus ki bayar monggo aku ora tau ndedit cilaka tenan kok tak anu dhewe ya. Anak kepepet aku nyawang seneng ya ora seneng blas. Aneng gandeng bojo ya tetep tak tresnani piye wae tetep tak tresnani. Wah, jan lapangan jan ning isor wit waru karo ngisis wedhuse mangan suket jan temonjo tenan disawang anggere ana bakul es tak takoni es Mas nggih pun mung takon kok ambek menawa dikeki wong kira ya coba-coba to ayo ra ndedit to ya malah mau ana bakul cilok nesu aku nyunduki intil wedhus ciloke tak ijoli cilokku gelem ra Mas panganan wong edian wah ayo mule wedhuse dikandangke tekan ngomah terus apa jenenge bojoku gaweke kopi wah wis seger engko tak apa jenenge tak telatenane ben urip ngene iki ra masalah tekan omah mangan ya saanane lawuh jangan tok ya ora masalah sing penting tangga teparo ora weruh apa ben agar ngapa arep golek gawean ya angel kepinteran ya terbatas awinge aku ndaftarke laden tukang campurane pinten 6 siji langsung tak garap sing 6 semen sijine wedi karo tukange nunggu ngecor ndasmu apa katosen iki kula mboten ngerti pecat ya wis piye wong jeneng wong nyambut gawe iki angel aku arep nganu apa jenenge ajar stand up aku omong dhewe wis ben aku kula daftarke meneh apa jenenge tukang resik-resik sekolahan wis lagi disapu muridé aja teko mongko cah SD teng bececer kae ora karo gregeti meneh mangkel aku wis gregeten tak soki baiklin sing kepleset gurune pecat meneh rumasaku urip kok sarwa ngrekoso wis dadi tukang sulap ya konangan jan asem tenan wis ora kalah babar blas iku urip kaya ketula-tula ngene iki janjane eneng apa ta ning aku wis tak anggap urip ki biasa wae mergo urip ki wis digariske karo sing kuwasa kok ya wis santai wae lek kok nglakoni pokoke wis nyawang wedhus wis senenge ora jamak kok ayo kae mangan meneh terus panganan wong kuwi sukete ra ono sing nandur kok pokoke santai wae gong Pedro, arep ngapa? Aku ora ndedit. Ora. Rasa kuwatir, hari ketemu aku kok mesti omongane aku ora ndedit. Aku isih kelingan terus, aku nyledit kowe ning aku saiki lagi ora ndedit. Yakin wedhusku mung kari loro iki cilik-cilik. Mosok arep didol wedhusmu gedhekno. Matur nuwun. Utangmu karo aku ora satok gagas. Wong aku ki sapa? Aku kakangmu. Nek kowe utang karo aku tembunge utang, ning jane nek aku ngenehi karo kowe kae jane atiku ikhlas, lahir batin. Ora nganggep utang? Ora. Tenan kuwi? Wah, calon swarga. Sing ngomong sapa? Aku. Ning kok akeh mlesete. Wah, pancen kuwi ngomong senengane kaya ngono kok. Wong utang ora njaluk piwales ki pahalane gedhe. Ngapa ya biasane ora tau nusul mrene iki kok. Nusul ngapa? Gong. Tak omongi ya. Heeh.
Ning aku njaluk aku ora duwe Gus iki. Aku njaluk karo kowe aja nesu. Masalahe apa sih? Iki masalahe ngembet karo kulawargamu. Iki kok kaya serius ta, Tru? Ha iya. Apa e? Ngene, ki mau bejo ning nggon aku. Bejo loro omah ae. Heeh. Sing rambute ra tau keramas ya to? Heeh. Uwul-uwulan. Ha iya, heeh. Sarungan kalung sarung terus. Nah iya, ya sing kae, sing bejo kae. Mergo ning kampunge dhewe iki bejo ana papat. Oh, bejo wong, bejo kutut. Wis rasa omong sik aku wegah. Iki bejo sing kae sing tok arani mau pancen wis bener. Heeh. Ha mau jare liwat ngarep omahmu. Heeh. Terus mandheg ning ngarep omah kuwi. Heeh. Gareng ning omahmu. Lho. Kok dengaran ngapa ya Gareng? Aku dhewe ora ngerti. Terus, ane ya ora apa-apa, Gareng iki kakangku kok. Mbok menawa ketemu aku ning aku kebacut tangon wedhus terus ketemu bojoku. Lah iya aku ya muni ngono karo bejo ning bejo ngeyel. Lho, ora jeneng manas-manasi. Jare ning beda kok Mas Petro. Bojone Bagong karo bejo karo Gareng niku lingguh mepet. Ora apa-apa korsine mung siji ya, Tru. Kabeh dayohku kuwi depet-depetan. Ning iki mau bejo omong meneh. Omong meneh apa? Ngene, jarene tangane bojomu iki diremet-remet karo Gareng. Iki aku omong aja nesusik lho, aja nesusik lho, Gong. Aku mung ngomongke, perlu tok cek, tok takoni, aja grusak-grusu, aja nesusik. Tangane bojomu diremet-remet karo Gareng, karo glenak-glenik, karo do mesam-mesem ngono kuwi jarine bejo, Gong. Kok ngono ya bejo ya, Tru? Heeh. Aneng bojoku ki budhek kok tenan. Dadi nek ora cedhak-cedhakan le omong ki ora krungu. Ane nek nganti remet-remet tangane cara aku ora pas, Gong, ora pas. Wah, lah pancen nek ngono Gareng arep tumindak sing ora prayoga. Aku ki menging bojoku tak kon metu-metu saka omah mergo aku ki wonge cemburunan. Wah, mulane bojoku ora entuk ning Dasawisma, bojoku ora entuk ning PKK mergo aku cemburu tur kowe ngerti dhewe to, bojoku ki akeh sing nyedhaki. Ha iya, tangga teparo ki akeh sing nyedhaki ora kok perkara bojoku ayu ki ora. Ning bojoku kae mergane ya pancen elek ning merakati. Kose ngelek kok merakati iki sing merakati nggo napa? Aku dhewe ya ora ngerti. Bojoke paling pasang anu kok apa sungsum apa? Pasang sungsum. Kuwi lho sing dikake mripat susu. Wah, tenan sempal mripate pasangi usuk. Susuk. Wah, susuk kuwi. Aku ya mula aku cemburunan karo bojoku. Wis ngene, Tru. Ngene, nek pancen Gareng tenan-tenan tumindak kaya ngono takonane. Nek Gareng kok tumindake ora arep ngapa-ngapa aku ya ora apa-apa. Nek arep tumindak sing ora prayoga, aku ora nrimakake tenan, Tru. Aku sik. Kok, sabar. Ora kuat tenan aku wisan. Meng awake cilik kaya ngono kok glelenge ora teko. Heeh, ning sabar. Ndak engko gegeran antaraning kulawargane Bapak Semar, kabeh perkara iki diteliti. Oh, wis ora kuat.